iki DT. Baik senang. Nah. Oke? Oke. Piye? Oke. Lho darani tuntunan kok. Tuntunan. Tontonan. Nggih. Tontonan contohnya ini gelar sampean gareng, Mbak Ririt, Mbak Ambar, iki panggo panglipur, tantangan, miturut alam tuwin jaman. Saiki nek mbeng ora ana sing nonton. Jaman biyen lho. Mula saiki di nganggo apa? Variasi Musik karo gamelan. Lah nggih. Dadi kolaborasi. Nah, laborasi. Fermentasi. Diatonik apa kuwi? Ya. Diatonis dan pentatonis. Diatonis. Kuwi sing darani tantangan. Kira tak babarke ora rampung suwi. Boten rampung. Tesih duwi. Oh duwi. Mula saiki anu Mas Gareng. Napa, Bos? Gandeng iki kanca tani wis dilanjut. Diaturake Mbak Ririt. Mbak Ririt. Diaturake Mbak nganu Pangkor Semarang. Oke. Kula lenggeran mawon. Lenggeran. Biasane menawi Pangkur Semarangan do ambar. Ambar sambil angger. Ngaku diringin. Lenggeran mawon. Lenggeran sini. Oke. Setuju, Cok. Jadi lenggeran nggih Bapak Ibu. Monggo. Wilujeng miarsaken serangan kalian Purbo Laras. Dados bawa napa lajeng? Monggo. Bawa napa lajeng eling-eling Banyumasan Pak Bu? Eling-eling Banyumasan. Dene piye budaya. Siap. Nggih. Sepinten Mas Larase slendro patete menyuro. Hati-hati lho, Mbak. Siap. Aku ki sithik-sithik yo ngerti larasan kok. Wah, nggih kedan oh Pak Dalang kok nggih. Ayo rene ngancani sik. Raden Haraya waraku. Perkudara kok gering nggih Pak Bu. Nek niku mboten perkudara. Lha apa? Perku piye nek niku? Cilik. Lah nek piye ra anak doro. Nggih. Perku piye? Ngopo tanganmu ngopo ya ngopo? Perkudara ki ngene tangane. Alah cilik Cilik kok udik. Ayo ya utik mawe kok. Aja kemaki. Ora apa-apa. Perku piye? Nopo? Dalangi sapa? Raden Harya waraku nyata lamun satria jati pati Satrio Jodipati. Wonten dawuh. Aku njaluk kopi. Perkudara kok njaluk kopi. Urung metu to iki mau. Neng gone Pak. Sing ning pondokan mau. Ning kene urung. Lah nggih tambah anyes ya, Mas. Macirat. Simbar Godek wok simbar jojo. Godek wok ya apa? Godek woke brewok lho godek. Oh nek wok Woke brewok.
Budek browok simbar jojo